Kok ini malah ama? Iya toh. Ama kar-kar PDW jalan. Kar-kar PDW kok. Wah diajar cacah ini. Sik, gue cekin sik. Tau tak. Lagi cek gue apa nih? Duduk nih di. Lagi gue sama ini biaya lagi arti gue apa kayak? Electing. Oh, nggak elektron loh. Wah mantap nih. Penyanyi ini kondi ini. Anissa Gita. Iya. Sagita ini apa ini Sagita? Ini bos kerjanya Cacah ini gini loh bos. Tak sepilih gini loh Cacah. Begini loh. Apa tak bos? Orang gini loh orang-orang pengen roh kerjamu loh. Kerjanya gini gini mbak. Ya. Kok ngobongin juga gini gini mbak? Ngobongin juga ini yang di. Ini apa arti usung ini kena kabel loh gini bilung. Kabel arti goreng nih, pokoknya arti go ngerontok nih kosong iya kaya iso rek lrrr pokoknya kudu rek ya kok sel ben ini bos son saya naik lagi gowo kabel ini biar gengsa kira geng ini biar kok gowo kabel ini biar sak mau nombane ngomong yutra apa jenengnya karena bolo ini kita bolo anak gue ini podo ya oh alah padu ini karepmu ini asli karepmu ya, nek mbelung gak mungkin wes ya mungkin dong anak wes ora mungkin iki karepe bugeng kok mbelung sampe ini bane digoreng kabeh iki karepku toh lha iki lho kabeh iso diusung lha ngene mbelung kemah jek enak kae pindah anu kan Mas. Iki kok nek template meledos piye jae? Pindah ngono pek rong mudhun ka trek. Go mudhun. Iya. Mang cicuk nang ngene. Ora aku iki nek kene meledos terus piye jae? Pindah. Lagi arek apa nek? Ini senengane kerja mrubut ini. Ya awan dijaki. Oh, ngono golek sing njup iki kira-kira. Njup ini gampang. Lha ngono. Kalau sih kok banyak. Kilo banyu. Kopi juga ada. Ini kan sauna nih. Berarti neng RT-mu Kang Mat. Hmm. Berarti terus neng RT-mu. Amin. Tak dewe amin. Wong demben wis nggone nopek wis. Sampai lempah kok. Oke. Ya semoga-moga tahun ngarep. Ayo lo. Ya, temu ora nek apa, Mas? Blas iki. Lho kowe entene piye kok? Eh, tak gawe mlempem. Ora nek apa-apa lho, ora enak iki. Iki gak enak iki tahun iki. Soale anjurane kok desa ora enak danane kok. Biasane kan enak dana sithik-sithik kok desa tok iki. Kabayurno. Oh, eh. Kabayurno. Ora enak iki dijaluk Cacah go voli berane ku. Go kegiatan voli, go nanggap pengajian de ben harus iso. Kar ning dina kok? Njuk apa? Hah? Oh, parkir sih. Tak kira njuk apa. Lah duk ngene iki. Ini kita pikir gaduh, Pak. Iki wes, iki cek telagan gini ki. Template pun jadul telagan. Perbatas saya kiki dulu yang mahin lah. Gue nih Mas Andi. Ini template ini gandu pun telagan. Template iki cek telagan toh bo. Gandu template. Gandu template yo, yo cek gandu. Template telagan neng gandu template wing gandu. Gaya ngono toh. Duh. Iki lo cek bingung. Template iki telagan apa gandu? Telagan. Lah iki lho. Lah nek gandu template. Kuwi gandu. Gang kopine. Kopine. Kang ndi, Mas? Aku mung critane kon nukokne lontong bojoku tak tinggal rene. Eh jajal delok lomba cek ora bae wis bar. Lah bojomu kok tinggal? Kok bengi. Ora, aku pesen lagi pesen. Kok bengi lomba terongan aku melu. Daftar nasek neng kono
Surahmat. Oh, aku nganggo terongku dhewe lho, gak nek teronge wong anu terong tenan. Wes. Nek terongku dhewe kon tak nggo. Lah ya pirang-pirang dina aku ramor kowe, jasi ora tau ngeplok karo awakmu lho. Juk. Wis karo masih. Lah nek ndi to? Piye karo sapa? Karo masih. Lah ya. Nggih ontran-ontran ra karuan. Aku wis tau bar. Ayo kudu. Ki mung yo ngonten karo Andi dikai saran api aku. Randi Darpol. Apa sarane? Yo disarano kon melok lab, melok anu HP-ne lho. Dinggo lab wong miring ora kena kok. Ora apa-apa. Kenek iki ngene iki yo ngono karo karo sing nek mireng ana tulisan putar karo iki menaku yo ngono iki yo padha kowe omene gak kena diwaca kae lho solo gabah tangsa keto abe mat mat gak kerti karo Mas Anto Ardian ya padha padha golekne sekon raro mau diutangi kok gue piro manut toh sing utangi ya men bayaran naur iya tapi buku ngonten tenanan udah biar ngonten dari kilo gak bisa ngonten oleh dua telu aku dino guys ngonten aku lagi ngonten stok enggak tok ya lagi kesempatan sama rawakmu ya tak konten bu rupanya biaya ya mengabarkan teman-teman dia dah nek bahasanya teman-teman itu masih sehat well afiat lagi lo bedino kerja lagi awalnya sampai kayak lemah kilo sing gak kayak lemah dia kini jujur pada dia gitu toh yang kulitan putih ini kulitan nih mah kayak cilo kok nah aku juga wani kulitan ireng oh iya bapakmu ireng yo ngamai putih kok iya ngomong lah nek iki jungane sapakane putih. Lah iya kok iso. Turunan Cina jadi. Pakai iki lah turunan Cina jadi. Ini karo ban ta wis. Aduh, kecak iki. Lah kok bunga malah apa ta? Tak daftar iku. Lomba terong. Karo apa? Penggiling. Ya terong tok aku terongku dhewe tapi gak aku rek terong. Ini jam 12 munggah ora. Bisa wayu kan. Tuh. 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 Lus-lus ya, tus-tus. Pecah kon. Pecah apa wong wong. Wong kok ngerti wong ayu bareng. Heeh, nek ayu aku kudu nyuwoteng ngene. Kelotosone ki lho. Heh. Piye? Burek-burek tangan iki, Bro. Tak mulang. Burek ayu ayu. Eh. Kita gak terima mulang. Aku nyuting wong ayu kita gak terima tanggane. Ya seneng ini wong masyarakat tuh wong kuwi. Lha iya. Lha iki lho. Ngono kuwi lho. Iya, kudune ya ijin dhisik. Nang gone wong kuwi kudune ya ijin Kang Mat. Ijin karo ketua suku wis. Iya. Iya. Saya kira izin ke Euro Dewi toh, pirang nuklir. Dewi lah. Ala izin ni mana? Rokok emang aku jaluk awakmu kok. Wong izin nak rokok malah jaluk ke izin. Dah yo. Saya tak jeruput saya tik. Yo. Mas korek mas, lepas ini nih. Amin amin. Terus piye acarane bariki? Bagi kok. Bagi kok adus sih. Beratus. Bangono, atau panggung. Duh. Sik nek ngene neh. Lumpuh tak jam 2 apa bengi kok. Iki. Itu. Noto iki nggo. Iya. Kok dhewe niat arep mbok. Asem ki arep mbok gogrokne pokoke ya, arep mbok mbrukne ya iki kok. Oh, wah besok digowo koyo ngono lho, Bos. Ngono. Salon sak enake jan. Wes bi jan tak akoni. Soben resepsi rene. Lho, njandutane dina apa to? 29 malam. 29 malam iki sesuk to, iso. Sesuk bengi. Sesuk iki awane cek Daud.
Namanya Pak Lurah. Wis omongi tep ning kene mbok kene ki engko masang popok. Ki engko bengi. Aku ning ndi? Nyuluh-nyuluh sik ya. Kowe ning ndi? Welut engko nek oleh ya mbok dadak mbok goreng apa mbok kulkas kan ning urusane to. Goreng iki nek dadak nang digoreng iki maksudnya kan gerek nyambelno karo sego. Oh nyampleng. Goreng sreng. Geng. Rene. Kok tak ajak golek mulut sejam melo kok gak gelem melo ninggalno. Iki lho. Kesel aja bengi kan. Ayo tutne aku sak jam ae, santai aki iki lho. Ora nek 2 jam lho iki. Wis oleh akeh. Sing ditulis sing wis. Mbok iki mbok iki banyune sat iki mbok. Kawak remoh-remoh kok. Remoh-remohe ndak wektu sak jam ngetutne tok lho ora nyemplung lho sing nyemplung aku. Kesel karo mbok nurut sawah lha ngene lho. Bengi-bengi lho. Sampir aja stres 11 lho. Cak metune iki mumbule welut iki sekitar jam 10 munggah. Dalan asline. Kowe ro welut aku nyuluh. Tak setrum ning kene iki lho metu kok galeng. Gak percaya cah iki. Welut ya. Aku tet iki lho, metu kok galenge kokel-kokel ning galengan karek jumput. Iya, kan galen, yo to galeng gedhe. Takut mikir iki. Lah metune ning kono mak cok pegose ning galengan kokel-kokel. Gedhene gak piro. Hei, ning kamera sak lengen e. Tandani kok. Oh, dite aku pengen. Ayo salah kulkas ogeng kok. Sipra to. Cepro to ditempel aku lurah opo to aku anu lurah dibanting anu kok anu kok engko bi ya aku masakno pisang iya cocok e aku ning ngene botol jeneng wis kulit engko ngantek ora teko teni kok panggilan pertama lho pokoke bareng bisa lho kudu kok dikasih to malah atas kok kasih aku lah tau jenisnya adon gak tau nek bantere lu tau man melut ini dampingnya ya suwi gak tau man melut tau sumpah enak nih beyo sambelnya sudah nangat sambelnya kalau neng apa jenis gorengnya penyetan oh penyetan apa jenis nani ini perapatan telaga nih loh nek digoreng setengah mateng sambel geprek beyo wih segone sik empuk kan aman. Nah, jelas iki mangan iso sampe metu bajune kan. Betul. Jelas batang lurah. Heeh. Yo tenang to, tak gelek tenang sabar tenang. Tak gelek. Kanjenge nane iki dilalah ki Pak Betet iki konangan Pak Lurah tok iki. Lurah. Kok masakno? Nggih, Pak. Yo. Terus di mangan. Lurah ya. Bermangan. Terpong lagi petol, terpong lagi mangan, kawan dia mangan gua aja. Jadi mesti tak. Nek pelaku tak, apa mana? Kau ni paru rani, kau ni nek mesti awak apa sih? Kau mana? Aku mager sih lah. Kita mesti sekat oke. Aku mager sih. Kue. Jadi kau bengi awak dia pas kengan, awak dia sungguh tak masak ke? Kau jangan rolan pas matang. Wes, kau dibeda tipisan oleh. Jadi goreng pisang. Goreng pisang. Pokoknya gorengnya ya bedanya geng ya. Yo. Sekitar jam 8, jam 7 aku tak sendiri. Kom nyurek oke. Ayo omong sih. Eh. No. Aku tuh gak iso. Gujuan nih bang. Gak iso, gak iso catet kok. Tulisannya gudi. Gue sama kulo dulu. Aku iki kok nyuluh-nyuluh lho kan. Kan ngene bumi. Dudu lek lelet yo. Mengko mangane bareng dikonten di sak komen. Be yo Dewi lho. Eh ojo ki anu yang musuhe kok Pak RT kok. Kok dhewe RT ne. Konten, konten sama. Hah? Sama aman. Aku lek tau kok sore. Ini lo terangnya Pak Mat jere. RT piro iki? 13 e. RT pinten? Tak tulis to. 13 e. Tulis 13. Tengok ning template ya tulis tenan kok. Kok muse Pak RT 24 nggo? Muse RT 24.
terlulas musuh ngerti praktikum. Tapi mbak lo aku nanggut teror asli. Duh, teror lo diri. Ya bisa belas juga buat diri itu kan kena lah kok ya. Ya sebenarnya lah kok kali Pak Gubernur sama. Nah, yo. Rege kok diundang nang kene Rege kok. Rege. Diundang nang kene Rege. Jadi aku kan sampeyan. Apa toh? Apa jenjate? Jenjate cek anggapan jen. Oh, cek anggapan. Saksi tapi pengatus mek kok tanya. Menak ya diri ya. Ya bali burung kone kok. Apa nih? Jenjat tau? Jangan ngawur telung puluh kan? Swidak! Swidak! Swidak kok! Swidak! Swidak! Ini kamar lu kemarin kok nama bus? Ya, gimana? Ada nih kok. Cik, macet nih, jenjat kan gak? Gimana aku ngurah jenjat, jenjat. Ya, Pak, beda nih, pabrik atau anu beda nih. Gimana ngurah nih, jenjat nih? Wih. Salam asoe kanggo panjenengan sedaya ya ngene pokoke mat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.